jeneng kula kowe aja lali marang aku iki ya Kang Mas. Wah bisa lebih banget katanya ra ono wong ngono nek iki banget ora anarkis truk mau senane kaya ya coba kaya ngapa ayo Mbak Orisa wah mesti jos jeneng kula rasa dibawani kowe aja lali marang aku iki ya Kang Mas wah yo yo banjaran langgam ora masalah nek penake ra jamak-jamak iya neno ya yureng yo ayo Dangdutnya slow terus ya nang gula penana
Padanan momisa senang kula. Gu Arab ya penak raja-rajawane Katro. Iya. Yo dikurke sing pungkasan reng. Pilok barang ora usah ganti-ganti. Oh iya. Tak kampleng lho terus ora Pak cekelke olong-olong. Oh iya. Ora apa-apa. Ayo guys, yo. Iya, ana sing diduduki barang utuk. Kuwi suarane sirahe pengarawit. Tapi tutuke sae tok. Jan Iso gayeng ya reng. Ayo nek ya kejaba aku nek seneng-seneng ngene aku kelingan semir, Tru. Heeh. Lara ora mari-mari.